Lho niki dumateng para kadang sutresna budaya menika kala wau dalam rangka tasyakuran 1 Muharram khususipun keluarga besar dari Sawahan Sidoarjo Kauman Tulungagung agenda tiap tahun menika dipun aturaken penggaipun gebiakan utawi tasyakuran paguyuban jaranan campur sari pramila dumateng para rawuh lan ugi dumateng sedaya para penonton. Jangan lupa nanti malam sekiranya yang tidak punya acara nanti bisa hadir dan juga bisa menyaksikan panggung gembira Turangga Wahyu Budaya wonten painipun Bapak Sutama dan juga panjenipun para sesepuh dalasan para aji sepuh ingkang siang menika handhiraken lelampahan Kang Putra Putri ngaturaken sendra seni tari jaranan campursari Tulungagung pramila mangke dalu pun kesupen lan ugi Alvaro Audio profesional matur sembah nuwun kerjasamanipun kanca-kanca YouTuber Tulungagung Bolong Ngopi kula nggih matur nuwun lan ugi pun ngantos kesupen menika dumateng utawi buat teman-teman YouTuber yang siang hari ini tidak hadir mungkin untuk tanggalnya 28 besok tanggal 28 Juni siang dan malam dari keluarga besar Tri Adi Budaya jaranane Mas Glonot Wijaya. Iki wonge ning kene, kok lek ndak tak siarne aku kudu bang dirasani. Kuwi lho ning Wurigong kuwi. Iki jangan lupa untuk besok tepatnya berada di selatan Dam Kleben, Tiudan Gondang. Jadi untuk siang dan malam jangan lupa tanggal 28 untuk Tri Adi Budaya juga tas sakuran paguyuban wonten Dam Kleben. Nah mengatakan nggih pebelih niki pripun Mas Hari Jenggot niki kantun setunggal nggih. Niki kantun setunggal dereng napa sampun? Dereng siap Mas. Oh dereng. Kurang piro? Lek bar ki ndang duwe menang. Lak ngantuk ngene iki tot. Lak ngantut lon mambing kok giarap lon Mas. Nggih. Pun kesupen mangke dalu dumateng para dulur-dulur ingkang boten kagungan acara saged mirsani wonten mriki sesarengan kanca-kanca amburadul lalu ki benjing nggih sesarengan amburadul kro utawi kanca-kanca saking Mas Kirun CS Banaran ingkang mapan wonten ing leladan Banaran Kanigoro Tulungagung. Nggih monggo Mas Kirun bilih sinambi ngrantos ingkang tasih ngrajut busana langkung rumiyin niki dipun aturi mangkepun tetembangan utawi gending-gending campursari sesarengan Turangga Wahyu Budaya. Heeh. Ngongkrum. Apa? Lilo. Iki enek sing njaluk ngungkrum, enek sing njaluk lilo. Alah sakarepmu. Lali mangan lali turu yen kelingan sliramu wong ayu awake kurang daging marga mikir wong kang lancir kuning malayan anakmu nangis atiku kaya diiris-iris yen anakmu takon kowe terus wangsulanku kudu piye kowe pamit aku lila golek duit nyang mancanegara
gesrana ninggal aku tresnani wong liya wis saiki trima pisah timbang mikir saben dina gresah mong walingku sok yen ketemu aja lali karo katresnanku Mungkrum kalau keturaken dumateng para kanca-kanca kusipun babatan saha banaran Mas Bunaja nyucipta budaya matur sembah nuwun rawuhipun lali mangan lali turu yen kelingan sliramu wong ayu awake kurang daging marga mikir wong sing lancir kuning malah yen anakmu nangis atiku kaya diiris-iris yen anakmu takon kowe terus pangsulanku kudu piye kowe pamit aku lila golek duit nyang mancanegara gesrana ninggal aku tresnani wong liya wis saiki trima pisah timbang urip saben dina gersah mong walingku sok yen ketemu aja lali karo katresnanku menika kula kintunaken dumateng para kanca-kanca Kuda Patra Yuwana Taman Asmara Hae oh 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 Mbahmu kono jaman keblate madhep mangilen saka desa Batang Saren Gunung Bolo Katon Asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha ngumbar rasa tuwa muda ngobral asmara ngobral janji-janjine janji palsu obral janji nganti lali anak putu kanca-kanca putut Pak Yit jaluk tulung padha eling sira boten pareng nakal Bondan gogon leren pun wancine leren anggonipun mimik nggih
ndang eling aja anyik saraga dadine lara kuwi banyu mendho yen kelado bisa koplo udan cala weni gumrangsang tanpa bukti egolan lali dandan kaya jaranan kesurupan halimpah banyu mendho seger sumyah senengane sarwa mewah entek sawah entek omah sarwa mewah tiba mlumah railing anak gembra ya matur suwun Mas Kirun nggih saderengipun niki mangke kagem para dulur-dulur lan ugi sagunging para penonton ingkang sami rawuh wonten sonten menika nggih niki kantun ingkang angka terakhir wonten tari rampok singa barong tanding wonten rampok singa barong tanding pramila dumateng para dulur-dulur pun kesupen samangke dalu ingkang badhe nderek amirsani paguyuban Wahyu Budaya iki uga tasih kasambung malih lan ugi samangke wonten biduan-biduwati bintang tamu ingkang badhe menghibur kula panjenengan sedaya wonten dalu mangke pun kesupen dipun kebaki mangke wonten Niken Sarindri utawi Niken Sari Gethuk. Mas Niken Salindri. Oh Niken Sari Gethuk nggih. Pramila dumateng para dulur-dulur pun kesupen mangke dipun pirsani lan uga dipun kebaki nggih. Pramila niki ingkang terakhir wonten tari rampok singa barong tanding sing barong iki mesti galak-galak tur ya gedhe dhuwur kaya aku. Ning oke kono. Ning tapi durung Mas Kiro nggih. Durung. Pilih durung, Beijing pun kesupen dinten Minggu. Wonten sak celakipun dam kleben. Siang kalian dalu